Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik ning channel Marco Walusa, Bro. Iki mang ceritanya aku belulus tekan Gadusari. Golek omahe kancaku. Share tinggi shoot video sok main channel horor. Sik rencana. Kayak panggone sih. Kalau panggone. Panggone iki horor. Ya iso main iki kene iki omahe. Gone bakal gini iki kayak omah kosong. Kuwi omah kosong. Nah, ya alhamdulillah mas cetok serloke tetep bingung. Ya iki karo kanca-kancaku. Mas. Badhe derek tanglet. Daleme Mas Usup niku pundi nggih? Wah, kono mlencong waduh rasa goleki minggat kowe engko. Lek daleme Pak Min. Oh, lek Pak Min ning kene tapekno iki mang ngarit paling ora enek. Kuwi iki sapa to? Lha kula Marco. Wah, sing utange akeh ya to. Bes ora usah rene. Wis ngalih-ngalih. Ngono ki rasa dilairne lho. Biasa lho. Ya aku diutang kowe 100. Pas dilairne. Wis ngene lho, kebiasaane karo iki karo Mas Deni. Siap, Lur. Nah, iki Mas Deni sing omahe ndi? Omahe Mek wono pokoknya. omahe kuwono. Waduh. Waduh iki. Ngopi, Lur. Nah, ngopi. Nah, kayak editore karo kameramene main channel. Karo gandengan anu lho. Iki Sutradara. iki sutradara ngono. Bagian tukang nesu. Yo ngarene Mas iki mang Lesu tok isine. iki mang nglumpuk karo Mas Deni iki enak acara apa, Mas? Alah yo arep ge film, Lur. Nah, Ge film horor entenona yo. nah ya iku lho Lur, arep film horor. Yo, dongane iso rilis dengan yo. Nah, apa nggak ditungane goni yang ini kita. Wis ngene iki ngene iki. Suasanane sini ning pedesaan. Sing duwe bojo pedesaan ki Joko. Lah iki Iki lho koyo iki. Gone iki tomat-tomat lho. Kayak gini. Mungkin sak mono ae vlog minine sok aku diterus besok neh dilanjut besok neh nek arep iris film horore sok kabari. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.